Loyo to anggo dram barang.
sini sang yo marsuti temani reka utaman satemah manggih rahayu ing salami Ayo dan digayeng ke garangan elit campur sarine Mas Hengki pimpinane Deko gel MC-ne Epa di kasur diam merayap datang seorang bogel lalu dijilat ayo gondelan susu ayo gondelan susu Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil little ku sentil ku kira pensil gak taunya waktu ku capek aku gak tahu yang lembek-lembek ku colek-colek ku kira cobek gak taunya ayo mas kadung terus nopi spesial buat Mas Angga Prafoto di Jantung akil-akil kita kedil-kedil Selamat katon kenyane Yenko Rongkas os mantorong aku Wirakane sinawang ambosane buta-buta kalah yen kesengguh wiko patut nyoto jati kumrek Iman lestariyo alilopi sareng sing bener Latihan bebasan di alingan gosak lembar dimas Koyo wus kondratan rasa sengsem aneh atiku bolak-balik kok nyusuk Boleh kok, iki Mas. dalane miring kaya bolak-balik blontor terus tarine lho. Aku ki mah aku. Lah Mas Joko lho gak dalan miring. Pak, niki aslinipun pundi, Pak? Kebumen. Niki ke Kebumen. Pak Joko lah ngeten iki lho, Pak. Hak Kebumen kaya pundi? hak ngeten iki lho. Ora. Kebumene pundi? Mirit. Lah iki wong kidul kok ni. Oh, alah. Wah, Kula aku- mantan ngeyan, pantai lo Hah? gending. Aku ki Iya. Bonorowo, Mirit. Karangsono aku paham kono. Kok ngerti-ngerti kabeh to Rembun. jenengan. Iku Rembun Kidul. Jane Google Map apa piye to? Ora, aku ki ndiyen tok wong kono ni. Bacaane sarwa asri jroba tembut tansah lumayan was lumayan namung ngamas ngorok Spesial buat Angga. Juragan muda Pramoto. monggo bersama
Salaman Kula Mas. jambu Fani. alas mawon mengki. Oh Mas nggih, Yono oke sehat. siap. Niki saking Ngawi Mas Dio, sedanten. ya Allah sehat Mas. Oh nggih keluarga besar Yang penting kuwi awet Ngawi. nom sampean iki jane luar biasa. Oh nggih, iki bose kok ya. Aku kene ngerti Mas Jenengan Dio lagune niku. napa, Pak? Ya wis Lah nyampe iya, wae. penting iku Mas. Ayo. Stresnya hilang. Bacaane saro asri jroba. Niki Pak Sinten? Pak Joko. Lagi Pak Sinten niki? Pak Mene. Ayo yo. Asik. Lama terus katon tejane yen rong katon torong adu wirane sinah wangtan ambosane. Ayo Mas Atlet. Yen kesanggung mimpo patut nyoto Tak idong kemana-mana. Ngene iki iso ditindani bose yo. Anatian bekasane alingan godhong sak lembaran Mas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku. Bablaskan ninggal katresnan Mas. Ayo bos, ditokne meleh bos. Langsung ninggal Ayo, katresnan. sampeane bos. Jauh-jauh dari Tambun kok. Monggo monggo ayo. Ayo. Monggo. Bacaane sarwa asri Eropa ikutan sempur. Monggo Pak Men, monggo. Ayo. Among kang masotro ningsih. Mbok sing Tambun. Kalau sakungkure ora tau kalekan atine saktenane amung tansah ketuwung tindake pinupuso kang sayekti wis dadi setyane norawurung pinangao tanbate datine
Boten katalumpan kagem pepundhen kula sesepuh kula saking Ngadiraja. Panjenenganipun Bapak Yatmin. Cangkir wungu wunguneka ya ketiban daru wis pastine kowe uwal karo aku ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi sekeca dhumateng para lenga Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan senambi lelenggahan ngerahapi dadan sampun sumadyo laras campur sari garangan elit sembah nuwun dumateng kadang-kadang seniman seniwati saking karangan elit. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Aku panggilkan becak kereta tak berkuda.
bahwa saya lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Semuanya mabuk. Karangan elit spesial Pak Deku Gepeng yang di Kalideres. Tresnanku duh wong ayu srana angkat dosaku. Sing mirsani ni 156. Wah, masyaallah, masyaallah.
Bokel. Lagi gino barang ning kene iki. Ora tau. Ngawur. Iki Setarsel iki. Kuwi medine coke kok nyekel mic. Oke, engko bar iki nyekel mic ya, Mas. Lagune manut telingsingan entuk, garwane wong liya entuk. Sing bayar sapa? Ya. Oh iya banyu langit Mama. Siap. Oke, nanti habis ini banyu langit. Nggih, diaturke. Slow. Matur suwun ya. Nggih, matur sembah Mas sampun nggih Mas. Monggo mati coknya Indonesia kemarang jumeneng Mbak Anjar. MC-ne birahi. Gus wis enak. Setrap bareng kowe to. Santayup sinarengan garangan elit community. Monggo Pak Sining guyung kadang-kadang ala kalin Mas Dion, Mas Joko, Mas Yatmin, Mas Pandu, Mas Meni, kene karo dianjar. Dipun garakan langsung lumantar kadang-kadang terah foto video syuting. Ayo Mas Yono. Timun sigaran deh, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Ayo. Kijing miring hampir kolong sisane bajing. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring sakila abad kulane karo bojo
Apa sih kijir miring kuwi? Ayo mas, kijing miring. Ayo mas, kijing miring. Miring kabeh. Aku yo gelem miring kabeh. Cukup sakmene wae duwite wis entek sesuk golek maneh Ayo mas, kijing miring. Ayo mas, gesek maneh. Ngitan bali ngulon Terus kelas edan ragelan mentoke ning Roro Jonggrang Mas Hengki capek pun capek ranganane Pakde Yamin Roro Jonggrang ayo bangun. monggo Pakde ku Yamin Gerak. Wonogiri bergoyang Roro Jonggrang yuk. Ayo ayo. Yo yo yo. Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan Ora mokal. ora mokal yen aku nandang kasmaran kuwas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan piye cahayu tobat kowe wanita yang hebat apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pembing Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowasa Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa piye cahayu apa bebono mundhuk Candi Sewu ya ya iya Jonggrang pamundhutmu tak uruti
yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro Jonggrang Manusa Sun Pundut Garwa piye Cahayu apa bebono mundo omah loji ya iya iya Jonggrang pamundhutmu tak turuti setunggal malih loro ati kalih Nggih. Tapi kok deg-degan to, Mas? Boten napa-napa karo tanggane dhewe kok. Nggih. Nyawang. Ya ampun. Konang. Bato nyuwun pirsa, Bu. Nggih, Mas. Panjenengan niku asli presiden saking Purwantaranipun pundi? Nggih. Kesmantara apa pundi? Kula Purwantara. Asli gen hotel Amaris niku. Nggih. Samalah. Samalah kok Amaris. Nah, panjenengan nate nderekne Pak Joko Asmara. Nggih. Dalang saking Jatisrana. Nggih, nika Nah, niku Pak Dini riyen. niki. Oh, nggih to. Nah, monggo wantene jan luar biasa Pak. Ngene. Yen mancan mong kalo jeneng Pak, sawahe ditol wae. Pak, yo nyawer penyanyi de. Ayo kondelan Pak. Jan luar biasa Bu jenengan mesti nom-nomane kaya Epa persis. Nggih, Mulai Mas. kaya ngene. Monggo. Kembang. Bocah. Lihat. Bu, keren. Keren. Bu. Bocreng iblis lana dudu karepe dhewe. Warungto kinucap carinto. Ketemu presiden lan pun tuwa, wis kedak-kedapi suarane. Asik. Buka sidik. Jedit-jedit. Ayo ampun. Tekan ngendi Mas aku lali, Mas. Pripun? Tekan ngendi aku lali. Tenanan. Panas udan, Bu. Panas Sutian. Ulang lagi Mas biar banyak ya. Panas. Aleng-aleng. Ceping. Guna. Yo. Pak Meni, Pak Joko, Pak Slamet ngaku drak dedet tak delang yo. Ini jual
warante pupus gedang raja sekop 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 sesak lebu sedek sesak lebu penak sesak lebu pas sesak lebu temes langsung digayake Bu garapipun seragenan buka celuk Epa meleset terus loh. Paling mak bluk bluk. Segar bisa nyala. Jamune napa Bu? Jenengan sehatnya luar biasa loh. Jamune beras kencur, Mas. Nek adas pulau waras enten mboten? Enten, Mas. Nek beras bisa kan jadi giras lah. Aku mau ngombe papir loh, Mas. Ada di mengke diaturke Bu. Makanya aku bisa giras ya, kan. Dan luar biasa. Pae kalah Bu. Ya ampun. Jane lak tenan iki wah jan kaya penyanyi kena penyakit total body niku lho Bu. Sulite gatal kelebon wedi. Kacu-kacu iki